Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah pemirsa, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa. Sing digoleh Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, sahabat Ali sing ngono. Oh, wis tokake terus wong kafir kuras golek Kanjeng Nabi. Kanti akali wong kafir, wong kures niku dikai berhasil dening Gusti Allah. Ngakal. Wah, iki Muhammad mlayu ning ndi? Digoleki. Oh, iki ono dapake sepatune Abu Bakar iki. Iki sandale Muhammad. Iki mesti mlayu rono. Akal nemu. Ditotake wong kafir niki, iki dapake Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku wau melajar sahabat Abu Bakar mengumpet ning gonipun Gua Tsur. Wong kafir Quraisy goleki dapak niku tekan dumugi tenggene Gua Tsur kanthi akale menungso dikaparingi berhasil saged dumugi wonten ngajengan Gua Tsur. Pas dugi tenggene Gua Tsur Gusti Allah melehno kanthi akal menungso uga batal kan. Bareng tekan Gua Tsur niku mikir. Iki wis gua niku pun enten sawang-sawang. Sawang monggo Spider-Man ngertos nggih. Enten sawang monggo Spider-Man niku kebak. Ten mriku ning gone ngarep gua wonten manuk dara. Manuk dara niku sipating wong wedok, jinak-jinak merpati. Nggih napa mboten? Ketoke alus-alus kalem-kalem cedhaki blandang. Golek nggon jebule. Ki wong wedok ra ngono. Fatimah, Fatimah ya Allah. Monggo rungokke niki. Niki enten manuk dara ngendhog ten mriku. Lah wong kafir kures mikir. Muhammad karo Abu Bakar mesti ning jero Gua Tsur. Sing siji ne wah ora mungkin. Umpama ana wong mlebu ning gua, sawang mesti rusak. Manuk dara mesti lunga. Hanya iki ana manuk dara ngantek ngendhog anak-anak. Sawange jauh toh, iki ora ana dapake sandal wis diyak-iyak ana dapake wedhus-wedhus kok ngene iki. Wah ora mungkin nek ning kene. Wah, tapi iki dapake ning kene. Muhammad tetep ning kene. Wah ora mungkin. Ning kene. Ora mungkin. Ning kene ora mungkin. Bingung akale. Lah wong bingung iki susah. Contohnya wong bingung rong dina urungan mlaku dalan malah bungkusan wonge ngeleh luwe ana bungkusane mikir wong bingung iki sego apa tai lah wong bingung kok masa sego diguak paling tai lunga mlaku rong jangkahan wah atake sego atake balik meneh iki sego apa tai masa sak tai dibungkus sego iki mosok sego diguak paling tai. Mlaku meneh rong jangkahan balik. Wah, atake sego atake. Astagfirullahal. Akal menungso ora iso nyandak, bingung karo mikirno agamanipun Gusti Allah. Mulai iki dina jaman rusak awak kula jenengan aja nganti do melu rusak anake. Amin Allahumma. Amin. Ya nduk terusno nduk gaweane urung lebar. Alon-alon sing arep mulih mulia ora urusan. Wong swarga pancen rekoso kok. Al jannatu mahfuwatun bil makari wa innana romahfuwatun bil adzab. Swarga dikupengi perkara sing nyengitno, neraka dikupengi perkara sing nyenengno. Ya jam 3 lah wis ngono wae. Angga sing rono nguyoh balik meneh, nguyoh meneh. Ayo nduk. Mbah, Mbah Kasmirah, yuk nguyoh Mbah yuk. Yakin awe jam 8 ning arepan iki nek ora ning arep, nek ora jam 7 raman panggonan. Ngetek ngenang ngene ngenang ngene. Yakin. Wonge lemu ngumpet uyah, sumpah lho lho ngadeg uyah. Arep uyah yo, kowe uyah yo. Ya ndek. Arep uyah kok yai. Kaya ora ngono bocah iki. Awake dhewe eling nang ngersanipun Gusti Allah. Astagfirullahaladzim, masyaallah, sabeja-bejane wong edan iki bejo wong sing eling nang penge. Mula semboyane wong tua. Ayo nduk. Ayo, ayo. Mrengkang mau ya. Oh,
nyemoni reok iki nyedak-nyedak iki. Wong Ponorogo kok sing semangat lho semangat ya nduk ning kene Ponorogo kowe nek tak masuki dadi langsung ngoser-ngoser kowe. Ngoser-ngoser bingung malah nyilak kabeh. Sing mburi kuwi semangat yai. Wis pokoke anggere mrene ndret ngono ngeri kok Petra Indra. Sallu ala Muhammad. Mulyane donya kelawan bondo diriwangi kerja keteko ringkel ora mung ning Jawa nganti ning luar Jawa Sumatera kono dikelompokno nggo mbangun griya mikirno bojo nyekolahno putra aja nganti lali wong tuwa ben dadi anak-anak dididik dadi mulya donya akhiratnya munggahno swarga amin Allahumma amin ya Allah Gusti mulo semboyane wong tuwa yo ngger gendeng-gendeng nek aku nek kowe dadi wong pinter mergo nek wis tuwa yo le penyakiti mung depo aku mbiyen sekolah le depo aku mbiyen ngaji le depo aku mbiyen ku ngawaos le ora kaya mengkene gendenge awakku yo ngger ya wis gendeng-gendeng nek aku sing kowe penting dadi wong sing pinter kowe ngaji tak rewangi ketekuk ringkel kejo bangunan nduk semboyane wong tuwa kaya ngapa yo nduk semboyane nduk ayo nduk yai wis lega. Lho semboya iki senggane kiai ora kok senggane dalang. Nek dalang ra ngono aja ngaso-ngaso, aja mepet-mepet. Mata tak ganti. Sing koso-koso jamaah bareng. Pak kepala ngoyak-ngoyak guru-guru nih ustad-ustadah gawe contoh santri-santri nih ben budi pekerti nih nganut karo guru nih anak enak bisa contoh nih guru nih ojo meneleng wai ini kewajibannya sesarengan ayo bangun hati nih dewi-dewi mugo-mugo selamat dunia akhirati amin Allahumma mulo saiki yo ngger canto tali wondo senajan terusak kaya ngopo yo nduk terus no nduk terus no wis nguyah aku yai wis nguyah ya ndak saiki ya ndak iki kaya kita kaya dene iki padha ngempet uyah sumpah ora ngapusi malaikat aku an ngempet entut bocah iki lho tenan kok aku ki nek ngelingi bocah prawan aku lho pas nate kene kula niku pondoke kan putri-putri lah bareng aku pas mulang bocah wedok iku wedine ra karo kiai lek ngempet entut ora wani jelalah angin lho ora kena jak kompromi malah metu sithik kecepet. Wah, aku lek mesake aku ya entuk ora krungu ngono. Saiki ayo nduk kowe nduk. Alah ayo ta. Saiki kantone gumregot. Ayo nduk. Oi, setan anggota manusia. Oh ah, oh ah, oh ah, oh ah, oh ah, oh ah, oh hei, ah. Oi. Oi. Wis mulai reyok metu iki kan. Terus panas iki kok kuwi. Singgo sini. Kaya ngene iki telu siji edang. Setan ngeri. Ponorogo apa ora le. Ayo le, ayo le. Heeh, ha eh trit ngene kae. Ha eh ha eh. Ya, ya. Uta Pandala. Toto kaki wisoyo Indriyakso Sramaroto oh.
marakono samirono lan warayan onco bayu onco bayu nyijan nakulengan nemo bojleng bojleng istis laknat bodoh bojekan titian gorojo dewaku adiku kayono bocah santri kudungane brukut kok diwian malam minggunan ayo dileboni. Mas nok nok kuwi mas yuk idu yuk kowe nyekel anak aku nyekel nek wek yo lho setan iku sing iki wong e rada bindeng bocah iki sing tengah pilek ngono mas iki ngene ae kowe nyekel nek lanang aku nyekel nek wek yo kowe nak tangane opahan lho nak lep iki cah iki setan ning godho ya Allah Gusti. Ning sekolahan digodho, ning dalan digodho, duwe bojo digodho, duwe bojo digodho, ijeh prawan digodho, randha digodho. Potong-potong bilang karo Mas. Iki bocah telu iki koyo ngene. Aku sing tengah, aku sing cilik. Iki buta-buta iki. Setan ling godho raine abang mongah-mongah matane mendul iruke gus cangkeming prongos. Isine mung wel gedual kodhok kadal koral aspal, sepatu sandal sepenting kuntal orang grunjal senajan jengkal dianggap halal mesti anak drugal dadine. Ora kem sapa masjid sapa langgar bendru ning prapatan nyekel gitar moncal muancal orang anggo strowal cong yang whisky brandy KTI banyu aki digogloki lah mritili. Na'udzu billah min astaghfirullahaladzim ning bocah kaengger ana pirang-pirang kancamu sing kagodho dening setan buta tiga anggodho para menungso angrubut para satrio Raden Angkawijaya pun godho Abimanyu pun godho Pancawala digodho Janaka sing gerang gaplok tuwa digodho dereng nganti angrubut para satrio ngegono Gantoro ana ngamabur satrio ganteng bagus potol jonggo pateni babat sangalika gus hei Raden Tetuko yo Raden Gatotkaca bocah ireng tapi manis Joko goro-goro ya ireng tapi kan manis ireng-ireng kereta api banyak yang menanti kuning-kuning tai gua kali iki dikembleng ini pun kawah condro di muka diujan cemparing diujan pusoko dipinterno dining poro guru ningguni pun MA MTS Al-Mukarram bocah digembleng dodo diganti lempengan wajo sirah kelontongan besi sikile linggis tangane ganco sikute petel gajulir ril sepur untule gunting rambute dom karung otote bendrat entute minyak angin iso mabur ngambah ngegono oh kowe wis dadi pinter sarjana pinter ngaji sekolahmu yo ngger kaya ana buta dipotel mripat dudono irung kon ngembus sing sae lambe aja gambleh wae potol jonggo mabur iki bengi ponorogo sesuk awan bengi cale acap mabur Gus ngger santri MTS santri MA wis dadi bocah pinter ngaji kaene ana wong sing ora bener elekno dudono mandala ala khairin falu ajru misru ajri fa'ilihi nek ana wong sing gelem ngejak kaapan sing diajak gelem nglakoni iki entuk ganjaran padha karo sing nglakoni nek ana soalah kanca nglakoni dosa aja mbok ala-ala cedhak ana rangkulana kae pangandika sing kira-kira ora gawe lara terus sadar ora kedalung-dalung kene dosa alane kancamu aja mbok ala-ala nek ana menungso ning alam donya senengane ngolo-ngolo kanca besok ning akhirat dibakal disiksa sing banget ing lara dene nek ana menungso gelem nutupi celane kanca dosane menungso ning alam donya besok ning akhirat pirang-pirang dosa ora bakal ditakokno langsung mlebu swarga amin Allahumma bocah lulusan MTS MA mlebu sarjana kuliah sarjana tinggi ayo dong ngejak ngaji lebar ana buah ilmu kudu dilakoni ilmu pancen angel nek durung ketemu tapi nek wis ketemu uripmu maju ilmu hurufe telu ngain lam mim ain iliyin luhur derajate kepenak uripe donya akhirate lam layinun lemes kewes luwes ngarep iso mburi tengah delek-delek
memilkon mulukon raja atau memimpin wong sing podong duwe ilmu, ayo dilakoni buai ngaji kudu mbok lambai. Buta pirang-pirang pun babat alas ilang butane setan sirno dining poro satrio butane sirno alasi ilang ono buai buai apa kan jambu alas dados wedang susu coko aku pilih wedang susu mas aja njaluk kowe meneleng wae aja ngombe nek nguyong maneh. Monggo niki kudu ngok kene iki Ibu. Kita sedaya donya badhe pindah ten akhirat tak contohne ngeten. Wong suka mara, nggih, rata. Sumarata nyong bingung lali lak priben ya. Wong sumarata niki rungokke. Arep pindah ning gone Panaraga. Iku sing mbok dandani, sing mbok resiki, iki omah Sumarata apa Panaraga? Wah, iki kok lolak-lolok wong kene. Wong Panaraga badhe pindah wonten Surabaya. Sing mbok dandani, sing mbok resiki, sing dibangun niku omah Panaraga napa Surabaya? Wonten donya badhe pindah ten akhirat, sing kudu mbok siapno nemen yo omah akhirat. Nek kira-kira pindah jedet siap kepenak suwarga, turung leketer ngiler gayah. Amin Allahumma. Amin. Mula nek iki nek urung siap aja mangkat. Iki nek ora bolo ora tak kandhani tenan lho iki. Lah bocah urung salat mati, kewanen bocah iki. Astagfirullahal. Ngeri kok malaikat mungkar nakir matane wombo nek tuwa kon walah megilan. Ora cocok godhog tumandang. Amin. Kula sapa pangeranmu, Min? Pangeranku Diponegoro. Iya. Rumono iki langsung digecek. Astagfirullahal.
mula ayo tombok yo do leren. Mengapa kau maksiat selalu? Mengapa kau berdosa selalu? Apakah kau lupa Tuhanmu hingga kau sesatkan dirimu? Sadarlah kawanku, ingatlah dosamu, ingatlah dosamu. Ya Allah Gusti, iki ayo undang tobat dan toat. Amin Allahumma. Kaya mengkene goro-goro winganane malaikat Israfil ning ngantek keturun tangi bingung nyekel trompet di latihan. Lare malaikate juro Israil nyabut nyawa nggal dina ketok gaweane. Jibril nibakno wahyu pirang-pirang dutus Gusti Allah. Mikael andum rezeki adun udan cetha. Roke patet nulusi ngamal apik ngamal lolo. Iso ana gaweane lah malaikat Israfil. Gaweane mung siji nyrompet kaya tukang ponorogo ra sing nyrompet kae. Lah yo malaikat Israfil bakal nyrompet sangka kala iki ora diperintah-perintah. Ya mono ya mene ora diperintah-perintah ora kiamat-kiamat. Lah keturon iki malaikat Israfil niku. Lah bareng keturun iki le tangi. Tangi iki iku ora ana perintah-perintah ya. Iki engko nek Gusti Allah perintah kok nyebul. Lah nek serompete ramuni aku diamuk aku. Serompet niku digoleki, diservis, dikerok-kerok iki goleki, diresiki. Lah bareng ngono dijajal, pret, wingenane niku. Lah malaikat bumi niku krungu. Woi, saudara-saudara malaikat bumi, kayono serompet disebul kiamat teko, ayo digonjeng. Tsunami. Koyok ngono kae. Lindu. Malaikat Israfil niku bingung. Woi, kok iso mbok gonjang-ganjing? Iki durung kiamat. Lah kowe mau nyebul latihan. Malaikat Israfil wingi latihan kiamat sampan delok SCTV. Ono sinetron judulnya kiamat makin dekat. Nggih napa mboten? Lakone bocah cilik rodok merongos rambutin jeprik. Sapa jenenge? Sungguh terlalu. Pret lho. Iki lho mulane rungokno kiamat makin dekat. Astagfirullah. Mula tuba liman tarokat dunya qabla anta turukahu. Bejo kanggone wong sing ninggalno donya sadurunge donya ninggalno. Paham maksude, Bu? Paham, Bu? Wah, cah cilik yo ngerti paham kok. Kuwi muni paham karo nguyohe mo. Lah kebanteren lek muni ngecrit cah iki. Sallu ala Muhammad. Rungokke. Ninggalen bejo kanggone wong sing ninggalke donya sadurunge donya ninggalno. Maksude pumpung padang rembulane jembar kalangane dosa ora ora hure malam yugir gorbon selagine nyawa urung tekan gorokan. Monggo kula panjenengan ya Allah Gusti subhanallah. Niki monggo do diangen-angen iki. Maksude pumpung ijsg bondo iki mung nyilih ora urung bakal mulih. Ijsg dikei rezeki gampang ayo tasarepno kanggo dalan pangeran. Pumpung bondo urung ilang. Ijsg waras ngibadah sing ikhlas. Nek wis lara ora iso apa-apa. Isih mudho ngibadah sing rasa. Nek wis tuwa ngibadah tambah rekoso. Mula ngger cah nom kadang kaneman. Sabun nasamin ibadadillah bocah nom sing doko ngaji doko ngibadah doko ngapalno doko sinau doko sholat doko ndungo niki sing diarep-arep swarga. Nek ana wong tua-tua kok ngaji ora gumun ning dipayune mati. Lah tapi nek cah nom-nom kok doko ngaji niki lho sing diarep-arep swarga. Amin Allahumma. Allahumma. Monggo kula panjenengan sami. Niki wong sing bakal melenyuk mulya yaiku ninggalno donya sadurunge donya ninggalno al malu wal banuna zinatul hayatid dunya bandamu anakmu papae sing donya aja mung paes-paes sing donya tok omahe gedhe dienggo rame-rame bantal siji wong loro berambe. Ya Allah ambene dienggo rame-rame mangan bersama-sama satu ruangan satu rumah. Lah kok ning besok ning akhirat panggonane dewi-dewi mesake ya Allah yauma tarauna tadalu kullu murdiatin amma aradat wa tadau datu hamlin hamlaha wa tarana sukara wa ma hum bisukara.
Ya Allah Gusti, besok mak ni lali anak-anak lali mak ni, pak ni lali bojo ni. Astagfirullah, nafsi-nafsi kamu, kamu kabeh dikelompokno ning ora maksar. Awit zaman Nabi Adam nganti Adam Malik nganti Adam Damiri, kelompok dadi siji lanang wedok kumpul wudu kabeh. Wah, kesempatan yai. Kesempatan piye wong delok ngene dhewe ora kober kok lek ngantek delok ngene kancane. Ha, nglilik ora iso. Bumi ganti saloko seringe medun kadar sakilak BOLO permen bolong rasa plong polo koyo mletek-mletek lurungono. Lah napa niki sing bakal mulya? Banal qabra ayat khulahu, ayo bangunan kuburanmu sak durunge kowe mlebu ning kuburan. Maksudnya napa? Ayo siap-siap golek sangu sing dadekno ning kuburanku besok ning akhiratku kepenak. Apa rupane sedekah jariah nguruni anak sekolah. Sedekah niku iso ngomong. Taziduhum fi amwalihil siji fi amwalihim. Siji sedekah jariah nyekolake anak minterno anak urunan niki iso nambahi rezeki. Zakatun artine mundak, zakatun artine resik. Wong sak niki musibah bencana di mana-mana, panen gagal karena apa? Wong do panen ora gelem zakat. Lho nggih napa mboten? Astagfirullahaladzim. Nek ana kekeringan, protes beras larang. Lho sampean ora syukur kok, Kang? Lai. Lho niki lho sampean delok. Ketika bencana datang beruntun, manusia sudah mulai bingung karena ilmu agama tak dihiraukan, kemaksiatan jadi kebanggaan. Lai, salatnya jangan lalai, kalau engkau lalai dikecek ndase. Lagune jable dados lapo. Ojo maneman bapak-bapak nyekolake anak.